Sinuksmaya Wahyo Sinipun Talep saking liyang layate Luyo Dumasaking sumena Soko sepeng rasa
pageran bareng panglingkur wonten taman Pancasila kurang lebih peniku ngapuraken Singgagali Sugeng Hadir Sati Ketos Timur Naning Pageran.
soro kepromo liwat HP deweko pratandha yen ana pawarta teko kaget ati iki weruh sapa sing ngirimi radono sapa kowe wong sing tak tros ati ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo senadyan yen kowe nate kondo marang aku atimu ra barang meru mlaku sing pastine kok aku leke marang priya papujanmu aku wengi sedekah nyuwun marang Kang Kuwasa muga nggonku ngrasakno bisa tuwa ngrembaka bebasan manuk mabur mabur sing dhuwur kok titik lawan ati lan tresnamu liwat swara kepromo liwat HP deweko pratandha yen ana pawarta teko kaget ati iki weruh sapa sing ngirimi radono saka kowe wong sing tak tresnani ning kene kowe kondo tresno ra bakal mendo senadyan nyapa koyo tunggal jati mongko piyen kowe